nang kono ki kok nggo kebo akeh men ga. Lho, ngono iki. Apa? Loh, ga aja ngawur ya, ga. Kuwi pakan pitik sik anyar-anyar kok mok dol mok lumpukne kono ki nyapa mok adahe kebo. Lah pitike wis enak no. Lah tra pitike kena aratan kok malah adahe pakan arep mok aratne pisan lho. He? Bobot to. Ya bobot relek tuku larang kok didol dibobotne lho. Kuwi pacul barang wajanku barang kuwi. Kuwi lho tak tumpuk nang buritan ki terere nang ngene ga. Terusno ya Le, terusno. Aja. Aja ga. Aja ga kuwi ga. Nuruti bobot sepedahmu kuwi lho dolen angkaten. Bobot kuwi lek sepedah kuwi. Ndang. Jelas langsung ya. Ya tapi ya aja lek pacul-pacul nu ki aja peleng kuwi aja Le. Kompo. Lah kangge aja mesti kene. Lah kok ngatur buke kowe? He? Lah kok ngatur ngawur lho kuwi ada pakan sik apik kok arepe didol dirosokne lho. Aja ngawur. Lek botol aqua iki karepmu dolen, gak apa-apa. Lek kuwi golongane pakan pitik ki aja. Ngerti? Dadi iki ngono. Ya aja, peleng kenek kok didol. Ngawut ta kowe iki. Wis pokoke sing barange buke kuwi aja didol. Lek golongane anu apa kuwi jenenge? Aqua kuwi karepmu kuwi gawanen rono kono lek raisin adol rosokan kono. Ya apa to jane iki arepe duwite? Ya tuku lato-lato. Mendino lato-lato kok pedhot ae lho. Salinono tampar ka lho, sing nggih mepe ben gak pedhot. Lah piye kok gede no? Apa gak kena lek gegeden? Walah pokoke kuwi aja lho barangku ki aja mok dol lho kuwi ya. Oh. Ngawut ae kuwi wajan barang diusungi rono.